Jogetmu lho piye, Mang? Jogetanku lah api to. Piye coba piye. Coba piye coba. Ayo. Ayo kono anu tok sing mau joget ning. Ayo coba. Ya coba Kak. Kan joget ya. Nembang Kak, ayo. Tetet. Sing ngerti. Kok anu kok tengah mau, ayo. Gubuk kae. Ngimpet wapi. Wiwit biyen iki lho, Pak. Telak kosak. Hop. Iki lho jane apa sing dingonone iki lho karo kaos kaki ku iki. Argone Dedi gede Dedi. Nggih, Mbak Lia Aprilia karo Mbak Vita. Nggih. Kuwi dalem pundi, Mbak? Mbak Vita mau pundi? Kula Parang Magetan. Sakniki kuliah apa tesih sekolah? Wonten pundi? Wonten Universitas 11 Maret. UNS Nggih. jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. wah. Gede penerusnya Dini iki. Tanggoku bae. Nah, yo tanggamu. Lah menempel karo nggonku. Oh, kowe ning anu. Sing kiwane kae. Heeh, aku sing kiwane. Solo Safari. Isine kae lho. Oh, isine. Suruh safari. Wong ayu kaya Mbak Vita iki lho. Ali-ali paling ora lho berlian. Bagi wedok nggo akeh. Iki koyo nom-nomanku ngene iki. Lha iki umur pira? 20. Lah kowe pira to, Mbak? Mbak Pita ki juara sinden Idol. Oke. Ya, luar biasa. Alhamdulillah. Pun kagungan pacar apa dereng? Dereng. Kok cocok-cocok lambemu tak tabu. Padha ayune, padha sing nyenengke, nggih. Padha wedoke. Aduh. Heeh. Mbak Fahmi. Dalem. Waduh, jan. Ora urung ngantuk ta? Dereng. Ora mungkin kok. Dereng wong teng wingking saged mil-mil. Oh iya. Penake ngono kuwi lho nek ning Magetan. Ya ta, gawane dhewe lungguh lindi-lindi debok ya ta. Wis sing arep ibu-ibu sing saka Magetan ning mburi karo lir-lir ora ana sing ketok. Heeh. Angger ora senden-senden cagak bunang ora apa-apa lah iya. Aja tak seneni kuwi ora. Kuwi katresnanku. Gentari. Dawuh. Wis di pacar apa urung Gentari? Kula sampun. Oh wis. Pun. Rombongan apa udu? Alhamdulillah rombongan. Oh ya. Ya syukur. Nabuh apa? Le, anu nduk le. Le nduk, heeh. Samenika biasanipun nabuh slentem. Heeh, saiki sik nyelendem. Nggih. Muga-muga samawan. Amin. Apa tak ijabke saiki apa piye? Ndahne. Lagi cocok ta menika. Heeh, seneng. Ora apa-apa aku ya cocok-cocok wae. Nah. Hanuju karo ketujuh. Lah wong padha legane to. Ha iya, heeh. Padha legane kayak karek engkol. Kok engkol pripun to? Ya ora tegese iki ya adu katresnan, adu kekuatan katresnan ngono lho. Iya ngono. Heeh. Iki sik sadurunge tetembangan ya iki ana door prize wacanen sik. Ya wong loro diwaca. Wih. Kuwi door prize apa wacanen? Wah, jantenan kok. Sampean siji. Ayo coba. Niki dibuka riyen, napa langsung? Ya aja langsung kabeh nganggo pemanasan to. Lah kula iki kulino. Masih cak-cak ngoten. Ya anu diwaca sik kok terus langsung. Oh, nggih. Apa langsung nyuwek. Iya. Nggih. Amplop iki nek tulisane iki wacanen sik. Oh, nggih. Apa kuwi? Fahmi nyekel amplop tulisane apa? Menika ingkang anu, sepeda gunung. Sepeda gunung. Nggih. Heeh. Dibuka sapa sing pikantuk sepeda gunung? Pun wonten asmane. Heeh. Siapa? Nyonya Saleh Mulyono. Sinten? Nyonya Saleh Mulyono. NY niku nyonya. Piye to kuwi? Kuwi ra jerone kuwi lho buka Oh, amplop. alah. Lah kula Jenengan mau. iki jenenge turane ajeng buka ra dibuka-buka kancane selak ngiler barang. Lah jere. Iki jane waras ora to Fahmi iki. Ora isin-isinke janmu to. Oh, alah nggih. Jane kula wit mau ki ajeng buka, Bos. Ya rada pekewo. Heeh, wong Yuli rung turu. Yang ingkang mendhet kala wau Ibu Saleh Mulyono. Oh, ngaten, nggih. Oh, bocah iki nek
Sapa kuwi? Oh, goblok enggak sapa. Sapa? Aku rumah sau kok embuh. Arendra Cahyono. Alamate. Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Kuwi laire. Niki lahire, Bu. Astagfirullah. Kok ket mau gemes kan selutuk dhewe. Niki lho. Kelairane Ngawi. Nggih, Mrau. Desane ngendi? Kartoharjo. Oh, iya. Magetan. Heeh. Jawa Timur. Yo dibaleni sik asmane sapa, desane ngendi? Arendra Cahyono. Desane. Brau. Oh nggih. Kartoharjo Oh nggih. Magetan. Siap. Yo dilebokke amplope ne diaturke panitia. Lebokne meleh. Nggih. Ayo genturi. Coba. Lah, nggih. Ayo, Dek. Niki angsal sepeda gunung. Wah, deh ya. Wah. Kena Iki ditepitan. ora muspra, iso nggo olahraga. Nggih. Ayo sapa asmane? Asmanipun iki apa iki? Anu, Ibu Ika Daryati Agustina. Saking Jalan Wilis nomor 440 Maos Pati. Oh nggih. Baleni neh sing cetha. Ibu Ika Daryati Agustina. Saking Jalan Wilis nomor 440 Maos Pati. Nggih, wis dilebokke amplope neh, diaturke. Panitia. Malik pelok wonten sing ngersake memanik. Ayo, memanik diaturke. Wah sing gede sregep meneh ya. Nano, mbok sak lagu sisan iki sing. Nano. Ayo. Wis ora menggo matur nuwun kuwi. Ya, monggo buka celuk Mbak Fahmi diaturke. Monggo, memanik yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kabut pindha retno kang malela pamaningku deya tansah eling anadya nadya rasaku tansah sumandhe rino aku mau tansah ngenteni tanpa kiana nyediam tetes sing tresno kan setuhu jadi tersaline ati Yo. kang tansah anandang kasmaran. Yup. Wong meninggal bang jroning atiku asemu angranggani dadi usadene aku kang nandang brata lilarana jaket tresniramu tansah yanding linteng kaya mimin tuna.
Terima kasih, matur nuwun. Gentari aja lungguh sik ning kono, Nduk. Nggo sawang-sawangan. Ya ini iki nyawang kuwi wis ora iso bedake. Ha iya. Mboten saged mbedakake pripun? Lah iya tetep ayu kabeh. Ayu ta? Lah iya, heeh. Kok ngene kok randang-dang. Lah iya ngono randang digo ning mburi truk ya iya. Kok ning mburi truk nyapa? Rombongane ning kono. Ayo kene. Mbak Eka, ayo kene Kak. Wis mesti enteng pisan ayo. Ah, jenenge bocah cilik lho iso ngempet ayo. Ya lumrah timbang nganggo pampers. Heeh. Sik, yo iki buka door prize loro meneh. Ayo. Iki door prize ning jero amplop kene. Eka. Nggih, Pak Bayu. Aduh. Maafkan. Maafkan. Ora apa-apa. Nggih. Ora masalah. Wis esuk meneh nggo anu, apa ember apa piye. Yo iki buka sik. Niki jero ana door prize diwaos. Iki anune door prize iki engko asmane sing entuk ning jero. Nggih. Ayo, apa kuwi door prize dum? Ayo. Menika wonten pertama ya kowe kulkas. Ngene kok rebutan yo padha kok. Ayo. Tak bukae nggih. Ora usah rebutan pelanggan to. Ayo. Kok rebutan pelanggan. Sijine Soleh kok sijine sapa? Sini selamat. Ayo. Ayo, sapa sik kuwi? Ini dibuka. Ono. Nggih. Ayo ono wong asmane sing entuk ning jero kok. Undiane wis ning kono. Ya. Apa kuwi? Hadiahe kuwi kan njaba mau tulisane. Tore kulkas jenengan. Kulkas. Nggih, kula nggih manut jenengan to. Ya. Waduh niki. Sapa ngagek ngadeki wong? Leh maca piye? Lah ya kuwi jenenge KTP-ne kuwi lho. Tulisannya cilik-cilik. Oke. Ayo. Yang mendapatkan kulkas Ya. dibaca namanya langsung. Heeh, karo alamate. Nggih. Menika Bapak Paiman. Weh. Nggih. Alamat? Alamat Magetan, Heeh. Mojopurno, Heeh. Ngariboyo. Weh. Nggih. Bapak Paiman. Ayo kuwi bojone Tri kuwi ndang diwaca. Kula Heeh. yang menerima Bapak Sami mawon. Kok sami mawon kuwi to? Lah iki pra. Padha. Di Pak, ya kok. Lho ya. Asmane sapa? Padha. padha iki ya jenenge padha kok sami mawon. Lah wong dibasake. Alamate padha apa ora? Padha. Asmane sapa to? Padha. Oh, edan iki jan. Asmane Pak Padha. Oh, jan koclok tenan. Mula sami mawon. Lah dibasake wong kali wong tuwa. Mau lanang tak antem. Ayo. Untung aku beda. Ini gandeng dewa. Ayo. Nggih, wedok Pak anu Pak Padha. Pak Padha saking Daerah ngendi? anu Anune sapa? anu kula. Anu Bulak. Oh. Saking Bulak Benda. Bulak Benda. Nggih. Nggih. Nah. Hadiah apa kuwi wacane mau jaba mau amplop mau? Anu kulkas. Kulkas kok kulkas. Kulkas. Oh, iya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Iki ana sing ngersake gubuk asmara. Ayo. Malik Slendro. Monggo. Ya, bakune kabeh kecekel iki. Yang penting lakone tutup. Nah. Ayo. Aja kate ikur wesi lho, ora. Tanggung jawab no mangsane deh. Ayo. Gubuk asmara ya dibukani ya, Mbak Eka, buka celuk. Monggo. Siap. Kula niki duet kalih Lek Tomo niki. Hei, kok Lek Tomo. Jenenge Gentari. Aku jenenge Gentari Laras Pertiwi yang cantik sekali istrinya Tri lho. Nah. Aku ki. Iya. Kurang komplit piye kok celuk Lek Tomo. Oh, lah ya istrine Tri mendino dolanan ruji. Istrine Mas Triwidodo Teguh. Mathake wong telu ayo. Ya lah ayu-ayu. Piye? Sok cantik. Aku ndek transfer kowe. Ha. Jenenge Apa? Prasetyo Utomo. Mula ning bandara iki bingung. Pripun? Kulinane celukane Gentari ta. Nggih. Tomo. Ya ora obah blas. Wis dijeneng dhewe malali kok. Ayo, monggo diaturke. Buka celuk, Kak. Ayo, gubuk asmara. Monggo ayo. Yen limat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren
Kromo seger yo. Ngaranin ayo. Mas yo nyokek yo. Iya. Gentari ya. Aku kelingan. Allah. Padahal biyen tak geleren. Iya Mas. Allah. Mas apa? Ing jaga kebak tulisan. Udah ngombe. Warna abang Yop. tanda isi perawan. Eka, ayo. Allah. Sayang anak, sayang anak. Sewu telu, ayo. Alas. Gentari ya. Sini kaos kaki nih. Ayo kak. Nyapa? Kowe joget ngono kuwi sing nyelenthemi ra opo ae masak. Jogetmu lho piye, Mang? Jogetanku lapi to. Piye coba Joget piye. sawak total. Coba piye coba. Kok iso? Ayo. Ayo, Iya, Kon iya, mangan iya. mutok sing mau joget nih. Ayo coba. Ya coba Kak. Kan joget ya. Nembang kok Kak, ayo. Tetet. Sing ngerti. Kok anu kok tengah mau, ayo. Gubuk kae. Nyimpen wapi. Bibit pian iki lho apa? Tengah kosak. Hop. Iki lho jane apa sing dingonone iki lho karo kaos kaki ku iki. Karo gone Dedi, gede Dedi. Kok kaos kaki piye? Lha wi apa? Ngene, ya najan to kaos kaki ngene iki ya enek le gelem. Enek lek gelem. Ayo. Kuwi iki nek esuk kadang salen karo ibu-ibu. Ngapa? Ditokke biasane lak padha karo kancane. Ah. Iki mesti menu kok. Piye? Metu muni kok kiku-kiku ki lho. Ini dhek iki. Ayo, ayo ngatoke kuping wedhus ayo. Ayo, yo Kak, entake Kak. Monggo. Cedet Hei. sajroning ati. Datar luntur. Saya merah ati. Oe. Aku kowe dadi karawan. Perjalanan ning kubukanmu. Terima kasih. Wong loro nek ngono sik lungguh ngono. Aku tak nyuwun tulung ingkang saking Magetan. Nggih. Kowe ning kene ae. Mbak Noviani kali Mbak Lia Pritia. Monggo mriki. Monggo. Mentaram truk. Ayo. Tok. Iya. Aneh. Nyindan nak moleng Nyapa? gulu menjingmu dhewe. Wah nyindan nak kolu. Lah ora kolu piye? Iki sik door prize buka loro neh Kak karo Gentari kene. Iki Eka bagian iki sijine iki tak paske karo sing buka sepeda listrik
Sing sijine ya tak paske iki kambing. Ayo nyo. Aduh, Panjenengan iki ora pas. Ngene iki aja kambing. Kenapa? Nyambe. hei, Kalah momo. mau apa? Bringwasmu lho. Ya Aja ngomong jomo. bringos malah tak kerok barang itu. Wis ben kucing ae wedok ya brengos ora apa-apa. Lah, Ayo diwaca sik. Hadiah apa kuwi? Arep mangkat nyinden kok mampir masjid, Mas aku nggo koper loro. Sinjane pomem nggo koper loro. Kayak kaya kuli gotok ya, Mas. Wis ben kuwi nyambi kabeh-kabeh. syariah ngono kuwi mampire nang masjid. Iya. Terus iso dicicil. Ayo apa hadiah apa sik kuwi? Kuwi gen waca sik ngon ngamplop kuwi. Hadiahe. Wedhus. Nggih iya. Ya aja ngesrula ta, maca kancane kok. Ayo Kok maca kancane. dibuka. Sapa sing itu? 3 niki 3. Oh 3. Nggih. Nggih, kambing 3. Wah. Sapa bae? Wah, nek ling gandeng tak peki ora oleh. Anu KTP-ne double. Oh ngono. Berarti 2. 2. Oh nggih. Sapa ayo diwaca? Mas Maharga Rauuf. Al Aziz. Mas Maharga Rauf. Rauf apa Rauf? Rauf. Ya, Rauf Al Aziz. Heeh, daleme Daleme saking Banjarpanjang, Ngariboyo, Magetan. Waduh, alhamdulillah. Wah. Si nyate. Sijine siapa? Sing setunggalipun Bapak Haryadi. Wah, Pak Aryadi. Daleme? saking Banjarpanjang, Ngariboyo, Magetan. Duh tangga sajae. Kencan. Selamat Pak Haryadi. Wah, Wis. tonggoku. Kok iso lho? Hah? Tanggamu. Tonggoku kan ya Haryadi. Oh, Kenapa? Yo ngene kawi apa kuwi? Nggih niki hadiah anu sepeda listrik. Kula baca nggih. Pira siji loro? Sepeda listriknya 1. 1. Siapa? Nggih. Oh alah, iki piye? Kualik. Boleh ya. Oleh diwaca. Oke. Yang mendapatkan sepeda listrik ada niki Pak Bambang. Tuku Gedang. gedang. Kuwi ora sepelan tak tapuk kowe. Oke, Pak Bambang potong rambut. Oke, Pak Bambang Eko Risdianto. Wah, iki apa Pak dalane Eko kono? Presdianto. Eh. Dudu. Anu Risdianto. Pak Bambang Dudu. Eko Prisilan Risdianto. Silan barang. Pak Risdianto. Pidalem ngendi? Menika saking Parang, Parang. Kecamatan Parang. Parang. nggih. Kabupatenipun Magetan. Nggih. Asmane sing sing jelas ka? Ayo, asmane bae. Saya ulangi lagi kepada Pak Bambang Eko Risdianto. Oh, Harap nggih. menuju ke sumber suara karena ingin dicipok gentari. Nggih. Ya dia ngono. Ya. Wes niku Pun. siji nggih. Sudah terima kasih. Sik, aku tak nyuwun dawuh karo mbak-mbak iki lho. Nggih. Arep ngaturi lagu napa kesenengane panjenengan apa? Wis ngono kompromi dhewe. Ayo. Napa lagu sing Iki ana sing ngersake Lestari. Oh, Jih. Nggih, nggih. Mboten napa-napa niku mawon. Nggih. Pak Iki Bayu. Mbak Noviani nggih. Pitan. Oh, Mbak Pita Noviani leres. Nuryani. Mbak oh, lagi. Wah. Patke sing nulis kleru parai patke. Oh, alah. Pitokai patkai. Vita, niki Dek Vita. Nggih, Mbak Lia Aprilia karo Mbak Vita. Nggih. Nggih. Pidalem pundi, Mbak? Mbak Vita mau pundi? Kula Parang Magetan. Sakniki kuliah apa terus sekolah? Kuliah. Wonten pundi? Wonten Universitas 11 Maret. UNS Nggih. jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. wah. Gede penerus Dini iki. Tonggoku bae. nah, yo tanggamu. Lah menempel karo nggonku. Oh, kowe ning anu. Sing kiwone kae. Heeh, aku Ah, sing kiwan. Solo Safari. Isine kae lho. Oh, isine. Suruh safari. Wong ayu kaya Mbak Vita iku lho. Alah, Ali-ali paling ora lho berlian. Bagi wedok nggo akeh. Iki koyo nom-nomanku ngene iki. Lha iki umur pira? 20. Lah kowe pira to, Mbak? Mbak Pita ki juara sinden Idol. Oh nggih. Ya, luar biasa. Alhamdulillah. Pun kagungan pacar apa dereng? Dereng. Kok cocok-cocok lambemu tak tapuk.
Wah, alah. Oh, Bojomu turu ta kowe muni cocok-cocok. kok sing-sing ae. Iso mulai keprok terima saya. Kemelindu ya nang kene, iso ning omah ya nyekukruk ini. Mas Pian. Kowe angger nyawangi kelingan lengene bojomu lho. Oh, alah, ger. Yo, Lestari diaturi. Maka. Ya, Mbak, maka, ayo. Gentari karo Mbak Eka lenggah ngono sik. Sepi cahayamu amandangi sarati katya kembange ati angen-angen kula lana rawan miteri tanpa wangenan Bos marang kang bagyan Yo. Hey. Mbak Pita, yo. Sang Dewi katon lam-lami Tembabar wawangi semi Arum bange melati Dasar wulane dadari Aku setia rumaksa nolong sasat apiare kartika katya bos pita ing netra hanjang kepi tresno Yo.
Terima kasih, matur nuwun. Muga-muga kok liya dina iso ketemu meneh karo Mbak Lia karo Mbak Pita. Nggih. Iki ayo door prize Kak. Ayo kene. Jatahmu iki buka door prize iki. Ya. Nyaka. Nggih, siap. Kowe jatahmu buka door prize iki. Ayo iki Gentari. Ya Gen, iki jatahmu kambing. Nah. Oh alah. Ayo wis Aku itu beda. wedhus. Beda kan aku wedhus saiki kambing. Men, ayo. Sinten Rian? Sing pundi dulu? Kambing dulu. Kambing dulu. Ayo Bing, buka Bing. Ayo Dus. Mbak. Kedap. Ya. Mau sak durunge mangkat lak ning lapangan petuk wedhus to. Iya. Lah kok aku liwati Mbak ngono kuwi. Lah mau celuk-celuk aku, mau dulurku. Malah wis ngakoni kok, Kak. Ya wis. Ayo diwaca. Berapa KTP? 1. Ya, atas nama Atas nama Bapak Ratinanto Pidalem saka ngendi? saking Telatak Ngaglik Parang Oh nggih. Magetan. Baleni neh, Kas. Bapak Ratinanto Nggih. saking Telatak RT 7 RW 3 Ngaglik Parang Magetan ya kuwi. Nggih. Islam. Yo, Eka, HP. Oke. Ana pira kuwi KTP-ne? Yang mendapatkan HP berjumlah 1. Nggih. Akan Atas saya nama? baca. Oke, saya baca, mohon disimak baik-baik. Nggih. Ngenteni mesti. Ayo sapa? Dengan nama Mas Sunarto, alamat nggih menika Ringin Agung, Kecamatan Magetan. Mas Sunarto, Kecamatan Ringin Agung. Kecamatan Magetan, nggih. Nggih, matur nuwun. Mas Sunarto. Lah iki lho. Iki. Tuh. Duh, biar nguyo. Nggih, Mbak Un, monggo kali Mbak Lis mriki, monggo. Ayo Mataram, turuk. Oh yo. Ae aoe. Aoe. Mbak Un, dibika niki. Ayo. Ada 2, monggo. Oke, monggo Mbak. Niki hadiahnya kulkas. Kulkas. Ada berapa KTP? Monggo dibika. Ada 2 KTP. Nggih. Bentar. Eka, iki go iki loro iki karo Nggih, Gentari. nggih. Hadiah malam ini luar biasa. Wah, diaturi ya. Kulkas pirang-pirang. Hadiahnya kulkas ora luar biasa. Kaya udan sore mau. Nggih, luar biasa. Hadiahnya deras seperti hujan. Nanti juga Napa niku Mbak Un? Kulkas Sinten atas nama? atas nama Pak Marto Sabar. Pak Marto Sabar. Desa Campur Sari Sidorejo. Wah, iki mesti basa mantos ning kono kae ya. Campur sari tok. Nggih. Iya. Basa dan nanti akan dihadirkan juga dari panitia hadiah susulan. Apa? Untuk penonton yang sampai tancap kayon, yaitu sebuah dongkrak. Bisa. Dongkrak Bang. Aku ayune ngene dongkrak. Mbak Lis, monggo. Jeh, niki hadiah sepeda listrik. Pak Ada Gilang. berapa KTP? 1, Pak. Nggih, 1. Atas nama Lah jare bruwet Bu. Burek pol iki piye? aku tak melu delok rene. Kayak gara PR. Gen-gen 5 kaya agil karo Malah glindeng siji ke. Lagi. Lho. karo Goremi ayo. Wahyu Kurnia. Oh nggih, atas nama Wahyu Kurnia Pidalem. Wahyu Kurnia endi to mae kok ditinggal. Nek ndi? Lah kaya ngene lho. Nggih nyun sewu nggih Mbak Lis. Sedap cobi. Lah niki Roh apa ora? kene lho. Ya belum kawin. Hei. Alamate yo, alamate. Ya niki Saking Soco. Soco. Oh, Soco. Bendo. Nah, Soco. Soco Bendo. Hadiahipun sepeda listrik. Nggih. Malik pelok barang, sarung jagung. Nggih, monggo. Monggo Mas Heri. Monggo. Yo. Sarung jagung Semarangan. Monggo, yuk.
Mbak Un. Sarung jagung aku tega becat tresno tak rewangi Oyo oyo. Monggo Mbak Lis. Sarung jagung apetika becat tresno tak rewangi korban jiwa raga mlaku adoh ranga Rasulullah watone sesat ingat agawe sang semrasaku nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kangen tresno entan rasetino kaya setan sarung jagung abot rasa Matur nuwun, sembah nuwun, monggo lenggah malih Mbak Uun, Mbak Lis, Eka, Mbak Gentari, lenggah malih.